Gus wampu mambrangeng Quati caro dalle catmozze Only Marco Amatco No Hey Majarang te chale Aku prapandi Ikaw matiali wono sokri dengan solo Tutu memang tadi makriya tuh kusino kartong ngerengok adilintang di sakti Tumengko ing akoso tumungkul ing pertiwi sira murat madyan maragan kawen sito Caritaning satriya kang linuwe kang marti mrikau taman tan baget panges tile oh ngesti hayune ayon mamayo hartaling bumi pinasu topo proto pinasu topo proto jojor ing pagayo gayo wahyu ning kapulyan Wakan preng kau giteng habaung masih kau barok Katon Jaya Prana Sikro apa peserta demo Gopreng kaya kita toko siho barong Sadror Bolo awake greges Soka beso Pakalaran lagi seni caranan Capur sari legek buwono Eka dipun pimpin Kining Edi Suwoto Ayo Magarani Yeah.
yo. Wah. Yo! Hey. Pentol korek. Edian Ragnah tekone. Sopo teh? Pentol. Korek. Edian. Mas Olikin nganti apa? Mau esok ilmu jogi gak lepas karo Edian. Terima kasih ya. Siap Mas Olikin. Maturun besar putra kali setain. Pelajaran Cileman saya kembali bocah melaping. Satrio Dolop. Ora ketok ora ini. Peri Basono. Riseng Watu Gunung. Laleng Bisono. Robo tambah. Sawa lagi. Haryo Suman, Haryo Seguni. Riseng Watu Gunung. Dodi Probesiwi. Pelajaran. Hikalan kau sinartan memayung budi rayu. Aku lan kowe. Ono markas kebesaran. Putra Kalistail. Ono kerson dalem rokok masikin. Tepuk tangan deh. Bos sentrat. Ndak umum. Milo kalian ganti Santi Puji Rayu. Lekang Bono. Semkel Meco. Ora bakal mundur sokoe keguntur. Pori pasar palang ngono mlumpat. Badung ngono pedhot. Samudra kinebyuran. Gunung lin lumpatan lumawan. Risang pentol korek. Hingga trik. Sidenku sitoke urung cring balene. Prajurit hingga Ting. itu baru sokel. Sokel meja. Lah iya. Prajurit YouTube berete. Like para sokel meja los dolora. Rasa melok sisok. Masa kamu hebat. Los dolora. Terima kasih. Kebeng Pro menengahi. Los dolora. Terima kasih. YouTuber kegemaran lagu Bono Sokel Mejo. Mulai kalian masjid. Pet lompet pengas kimpul kalian. Pacot kete. Patah. Pentol korek. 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 Hei, lolota. Hei, yo. Hei, lolota. Hei, lola. Yo. Wah, hei. Lolota. Prajurit, YouTuber, ojo lali iso ngarepe pura Sidewaras. Tak kei jebolan. Iso ana sapa? Putri sapa? Putri. Salju. Oh jogete ngene iso. Atau ya Mbak Dinteni ya Mbak Goyangi ya. Nonton ono. Putri Salju iso ngarepe pura Sidewaras. Goyangane. Ndak umum ngalah-ngalahi sindenku. Ngalah-ngalahi dalange Edian. Pedhompet bekas kimpul. Palangono mlumpat dadungan medhot rahayune langgeng wono. Rahayuning Sokel Mejo ekalikan. Ono markas kebesaran putra Kalistail. Bacotke yo teh. Semangat ya Mas. Baik. Oh iya, Ding. Terima kasih. Ngobrol lagi.
Bobo kampung. Luar biasa. Yo ae. Oleh. Oh ya yo. Yo Hoa. Jos ae. Lo. Wah. Oh ya. Ae oh yo. So. Ora wani dinebi. Ae. Oh. Yo. Yeah. Oh. Lo. Lo. Wah. Lo. Da. Oh. Da. Wah. Lo. Da. Yo. Ayo, Jo. Lihat lompet koyo aku. Bilang mau. Hei, Watu Gunung. Ayo. Ayo. Promo tambah. Sing nang arepe YouTuber untuk video Mas Ojo paling. Ojo ati untuk YouTuber. Nuwun. Lo. Hey. Lo. Oh, ayo. Yo, Lo. Lo. Yo. Oh.
Yo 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 yo. Yo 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 yo. Yo yo. Oh yo. Yo Lop. Yo. Saudara gue kemagelaran Dimas kelas kebesaran Putra Kalistair bersama bayi kemagelaran juga salsa bila begemai. Menangani pamundutan. Sama pasti kini sama. Sing nyawer samian kopi iki mau. Mbak kayak mau. Nggih, Mbak Monica. Menika nyuwun Rehana. Rehana. Nggih. Amit ya, Mbak. Suarane rada sulaya mari digawa ning grajakan iki. Alah. Koro. Apa hubungannya digawa ning grajakan terus? Ngerti ya. Kegawa angin. Dingin dolan karo sinden kaung. Lah ngono tak umum. Nek kono soalé angin wusu. Iki lho, alae ning kene ning Baya, alae ning grajakan. Ayo bagaimana? Ning Baya. Patung lele Mbak Nani no. Mbak Nani no. Ayo. Ini loh dari iki lah wonge. Pengepan besar. Iki lho Bono paling besar sekemeso. Dari patung lele Mbak Nani, monggo. Rehana luar biasa bos besar. Terima kasih. Kuning langsa alisina yang sebisa Rehana lareko di kemenan kadung aku ring jalan salam ke Bono. Koyo dia harga Embong Banyuwangi.